Mustika Tuban. Apik lakone. Dene Raden Wiratmaya dalu mangke kadindakaken dening Ki Agung Budi Dewanta. Gagah gedhe dhuwur ates dadi Wiratmaya. Masa yo melu. Yo melu lah anggota. Anggarane cilik. Apa-apa. Aku dapuk polisi ya iso. Ora apa-apa, Mas anggaran cilik iso ngladeni. Iso. Adipati Sirolawe. Dalu menika katindakaken dening kula piyambak sak yuga. Kalau iki melu barang. Melu to anggota kok iso. Dene Mas Pondel. Dalu mangke kadapuk dados kula. Kula nyembur dasmu. Kok nesulan iki dadi apa? Aku pengen dadi lor. Ral. Mas Mondol dalu menika kadapuk dados Wiratmaya sagung para tamu kados pundi babaring cariyos kelenggan dalu mangke wasana wilujeng hamirsani ngantos purnaning adicara nuwun. Aku wis suwi ra tau ngoprek. Maksude piye? Suwi ra tau ngoprek kok iso apa ora? Isa iki kan etok-etok iki ning taman Taman apa? makam pahlawan. Arek mentem mbokmu iki. Taman Keputren. Iki Sriuning iki ning Taman Keputren ijen Mudarasa. Akeh dadi mbat. Udo iki. Mudarasa uga gitu. Sriuning iki ijen ning taman lah aku dadi mbat. Sriuning Mudarasa ngene. Sampeyan tuh ngene ya, Mbak. Saka rumangsaku ana ing Kadipaten Tuban iki ora ana priya sing paling bagus kejaba Kakang Wiratmaya. Terus mlaku rene. Oh, nyapon delok ning kono barang. Terus sampean rene ya, Mbak ya. Mbak, rungokne lho. Nanging apa bisa aku sesandingan karo Kakang Wiratmaya? Terus kowe ya, wis saka kono lho ya. Ya sokol. Ati ya penitine Suraji. Wiratmaya. Oh ya kan. Kira karo ya penitine Pak Raji. Iya, saka kono langsung ngene. Krungu ngono kuwi to, sampeyan muni ngono kuwi Ya. langsung ngene. Bisa ya iki. Kendang tuku tak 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 dadi tak ona. Lontang kok iso. Nah, saya siap ya. Ya. Tuk tuk. Tuk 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 tuk. Gusti Putri, kenging menapa kok wadana panjenengan kawis tinggal suntrut sumpek napa wonten ing kagipun benggalih? Suaramu Aku mbak. suaramu ngono malah kaya begeng. Mbak panjenengan Purwaloko kemawon kalian piye ngembat? Mbok pilih kula saged ngundari reruwet panjenengan to Gusti Putri. Gusti Putri.